Lur, ketemu mana lur, nanti Kang Rolet channel lur. Salam santun, salam seduluran Kang Rolet channel. Oh, jelek lur ya, suplek lur ya, Kang Rolet channel ya. Lagi lur, Kang Rolet channel dua, dua macam batu posi lur. Kira-kira nurut dulur-dulur, api sendi lur. Dua batu fosil itu lho. Karo-karo ini lho, fosil kayu kabel lho. Karo-karo ini. Ini lho, tak jumpa lho. Ini lho. Nah, ini lho. Ini sing fosil kayu kapur lho. Iki lor, iki fosil kayu uling. Modern lor, motif lor, warna tengah lor. Tapi kita lebih tua sih, uling lor. Jalur ya, spring jalur, kamera channel dulu ya. Kita kan dulu milih sendiri lur, sing api sendiri lur, kok mau garap dan yakin lur. Dua pos sedikit lur. Iki ane kuning lur. Persis kayak kapur lur. Api atas lur, waktu lur. Nah, iki lur. Iki rengkape lur. Wah, nurut Kang Rolet lur. Nurut Kang Rolet lur. Wah, nurut Kang Rolet. Tak digarap dadene akeh lur. Iku api sing kapur iki lur. Ana motif putih ireng lur. Sing penting ora salah motong lur. Iki ono lur tapi di pinggir lur kaya kotoran lur kita di minggu ireng lur kaya batu meteor lur iki lur apa lur anjani ya watu lur iki oleh lur tak riwangi sanumi lur lagi ning alas lur nah sing iki lur iki teko Tenggarong lur Tenggarong iku Pukar lur Kutai Kartanegara Kalimantan lur ya lur iki oleh dek Bontang lur wis parwan ambek kanca-kanca lur sik jamane usum watu sik iki lur. Dadi ning alas sangumi lur. Sik ora luwe lur. Sik ora kluwen sangumi sangu banyu. Lur ya, ana lur ya. Coba lur, mantep sing ndi dulur-dulur antarane dua pos iki lur. Dulur-dulur, api sing di lur. Lalu dulur-dulur, dua pos lagi. Misalnya digawe kuat wae api sing di lur. Matur nuwun lur, salam santun karet lur. Ojo lali, ubrek lur ya.